warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing putra putri TK Aba Gangsal Welas Purwosari. Piye kabare? Mugi-mugi sedaya putra putri TK Aba Gangsal Welas Purwosari tansah diparingi kesehatan, keselamatan, ugi seger kewarasan kalih Allah. Amin amin ya robbal alamin. Kepanggih malih kalih Bu Siti ing dinten niki Sabtu tanggal 23 wulan Oktober tahun 2021. Saderengipun sinau basa Jawa, monggo putra putri sesarengan kalih Bu Siti ndonga saderenge sinau. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Putra putri TK Aba Gangsal Welas Purwosari, Sabtu kepengker sampun diajari Bu Siti pasinaon kewan sing sikile cacahe wonten kalih. Dinten niki Bu Siti badhe ngajaraken kewan sing sikile cacahe wonten sekawan. Napa mawon kewan sing sikile cacahe wonten sekawan? Setunggal wonten wedhus, kalih wonten kebo, 3 wonten sapi, sekawan wonten jaran, gangsal wonten boyo, 6 wonten kidang, 7 wonten gajah, 8 wonten macan, 9 wonten kodhok, 10 macan. Nah, mangke tugase putra putri TK Aba Gangsal Welas Purwosari mirsani LKA sing sampun dibagi kalih Bu Siti. LKA basa Jawi nggih. Perintahe bunderi gambar sing trep manut arane. Nomor 1 wedhus. Gambare wedhus pundi? Mangke dibunderi. Wedhus huruf W E D H U S. Nomor kalih ula. Gambare ula ingkang pundi, Dik? Nah, mangke gambare ula dibunderi. Nggih, ula huruf napa mawon? U L A. Ula. Nomor 3 boyo. Gambare boyo ingkang pundi nggih? Mangke dibunderi gambare boyo. Boyo huruf B A Y A. Boyo. Nomor 51 iwak. Gambare iwak ingkang pundi nggih? Mangke dibunderi. Iwak huruf napa mawon? I W H K. Saged to? Nah, putra putri mesti saged sedaya, pinter sedaya.
Tugase putra-putri mangke difoto. Banjur dikirim dateng Bu Siti utawi dateng grup kelasipun piyambak-piyambak. Nah, Bu Siti ugi gadah tembang. Nggih, mangke sesarengan kalih Bu Siti nembang kidang talun. Setunggal, kalih, tiga. Kidang talun mangan kacang talun, mil ketemil si kidang mangan lembayung. Kidang talun mangan kacang talun, mil ketemil si kidang mangan lembayung. Mekaten wau tebang kidang talun. Alhamdulillah pasinaon basa Jawi sampun tuntas. Mangke putra-putri tetep sregep sinaune, nggih, supados dados lare ingkang tambah pinter. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.